Ilir niku ngantosan niki tasih sugeng pak. Kula lak pun asring matur onten sekawan nabi ingkang tasih sugeng ngantosan niki sedanipun binjang sareng icaripun Al-Qur'anul Karim. Sekawan nabi ingkang tasih sugeng setunggal Nabi Idris alaihis tasih sugeng wonten emperane swarga Nabi Idris niku nampi tugas saking Allah damel penjahit jahiti kelambi-kelambi calon penghuni surga. Pingkali Nabi ingkang tasih sugeng inggih menika Nabi Ilyas alaihis nampi tugas saking Allah menjadi penjaga keamanan daratan. Bila jenengan sebagai petani, ampun supe perbanyak baca Fatihah untuk Nabi Ilyas alaihis supados pertanian jenengan dijogo dening Gusti lumantar Fatihah dateng Nabi Ilyas. Ping tiga Nabi ingkang tasih sugeng Nabi Isa alaihis rumiyin dipun beledik-beledik dipun pecahi lajeng dipun slametaken dening Allah Nabi Isa dipun angkat dening Gusti. Wonten tiyang sing wajahe mirip Nabi Isa asmane Yudas. Lah Yudas niku lha sing dipenteng sing disalib mboten niku tiyang sing mirip Nabi Isa sanes Nabi Isa. Nabi Isa mboten dipenteng ora disalib di slametna dening Gusti. Baitris ngendika kae donga Jawa kae kiai sepo para wali. Wali orang aran dhewe sepo Nabi Khidir alaihis. Nabi Khidir niku pak ngantos sakniki tasih sugeng menjadi keamanan air niku kelautan lepet pesen banyu-banyu kuwi jenengan gawe sumur kok angel metu banyune. Fatihah Nabi Khidir nggih mboten niku. Malah wonten kitab tafsir sawi dingendikano man hafidho ismal Khidir wasma abihi wasma kunyatihi mata alal Islam sing sopongi apal asmone asli Nabi Khidir apal asmo ramane apal asmo juluane sido netepi agama Islam. Kulo jenengan kabeh niku paling seneng kapan sedane tetapi agama Islam niku diapalke Abul Abbas Alia bin Malkan Nabi Khidir Habibur Rahman Abul Abbas Alia bin Malkan Nabi Khidir Habibur Rahman Abul Abbas niku julukane Balia asma asline.